Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelas 8B kelompok sekawan badhe palapuran pawarta babagan jamret ingkang kathah wonten ing wilayah Rawaapuk. Sedherengipun tepangaken nami kula Anis ing dadi reporter. Nami kula Siva ing dadi editor lan saksi. Nami kula Rere ing dadi pelaku kesiji. Nami kula Neza ing dadi pelaku keloro. Lan nami kula Naya ing dadi korban. Sugeng mamiksani. Halo, sugeng siang pemirsa, kula Anissa sing gawa kabar bab rampung sing kedadian ing tlatah Rawaapuk dalan Cikuning. Kanggo ngerteni kahanan paling anyar ing lokasi, kita nyambungake karo Anis. Halo Anis. Kula reporter ana ing tempat kejadian nang wilayah Rawaapuk Dusun Cikuning. Langsung bae kita wawancarai saksi lan korban. Kita ana ing tempat kedadian lan nang kene ana saksi ing namine Siva. Pas jam pira korban penjamretan kedadian? Pas jam 3 sore. Awalnya lagi ngapa sih korban bisa kejamret? Korban ono nang dalan karo dalanan HP lan ono jamret loro karo motor. Baiklah, sekian wawancara dino iki. Saiki tempat kedadiane. Jare warga wis akeh sing kejamretan ing dalan kene gara-gara emang dalane sepi lan jarang ana wong liwat. Tempat kedadian ing dalan Cikuning Desa Rawaapuk. Pas jam 3 sore waktu Indonesia Barat ing CCTV, keton korban agi mlaku dewek karo teleponan. Lan ana loro pelaku sing nganggo motor. Pelaku iku wong wadon. Motor pelaku iku takut plat nomere. Dadi saiki pelaku urung ketemu. Lan si korban mengikhlaskan HP-ne ilang. Matur suwun para pemirsa, sekian ing berita dino iki. Enteni berita kelanjutane. Matur nuwun sampun mirsani pawarta saking kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.